wedok gelange akeh nggo apa nek gak nggo pamer. Wong tuku jeruk ing nyang sak kilo pira Bu Grombyang? Sekilo Bu Grombyang. Mlaku lembeane didawak-dawake ngene krimping-krimping. Nah wong salate mantun rukuk leh takbiratul eleh itik leh ngangkat tangan waya ititil ya sami Allahu liman hamidah. Ngopo ngono kuwi? Mula aksesoris hiasan itu lebih banyak perempuan. Daerah wajah ndak cukup 5 juta kok. Wis bar luluran. Pakai mangir, pakai lotion, bedaknya sub limo, lipstick dipakai, tambah blush on, eyeshadow, alis dibentuk kayak setangnya sepeda motor. Itu masih tambah aksesoris lagi bulu mata palsu yang anti badai. Bulu mata itu bahasa Inggrisnya aidep. Aite pasangan yang jelantir jenti ditempel ke digo kedep kayak kepeting melaku kan. Mak sayang, wanita itu kadang lebih suka diperhatikan laki-laki lain daripada suaminya sendiri. Buktinya kalau mau ketemu laki-laki lain, macak make up dandan gak cukup sak jam. Leh ngoco, teko ngarep, teko mburi, teko ngiringan. Ngiringan kiwa. Teko ndhuwur, teko ngisor. Pakaian yang paling bagus, baju yang paling bagus, parfum rong botol disemprotno kabeh. Harus tampil secantik mungkin. Padahal cuma arep ketemu Anwar Zahid. Ayo ayo kabeh. Coba lene ngomah ketemu bojone dhewe, daster 10 dino ora ganti. Dinggo dicentelno, dinggo digantung, dinggo dicentelno nang penitine 14. Incer bokonge bedah rongkilan. Dikipatke wahing-wahing. Produk mie ingkang dipun haramkan ingkang mboten dipun keparengaken kadahar dening para masyarakat luas. Napa enten? Napa enek to, Bu? Mie niku bebas karena sudah mengandung dan produk halal dari MUI. Oh, jenengan niku mboten ngertos. Niki kula nembe nampi edaran, Mas. Lah niki. Napa? Siji mie ingkang dipun haramaken. Nggih. Siji mie suwi mara tuwa, loro mie jeti bojone tanggane. Mie suwi mara tuwa karo mie jeti tanggane. Setok. Kuwi duduk mie sing dipangan ta, Bos? Lho, kula wau kan nggih produk mie.